Aku sosok ngombe tak sambil omong. Iya. Lah mbok aja ngombe sih. Aku sosok ngombe tak sambil omong. Iya. Mapan turu mah ucul-ucul. Kepiye ta iki aku ngono. Ayo karang umur semono iki cok lali. Ame ngombe kok ora entuk. Ya nek aku lagi ngomong mbok aja ngombe sih. Aku sosok ngombe tak sambil omong. Iya. Apa iso ngombe karo ngomong? Aku tak turu ya aku. Setan. Bagong kok diladaki. Iya. Mbah mereke Odorono apa? Wah, Odorono iku noban lho, Gong. Odorono ki minyak wangine bapakmu mbiyen e. Kan kuning-kuning. Larang lho, kuning-kuning ki larang. Oh, ngono Mbak Tati. Oh iya, lali janjine Pak Nano. Heeh. Ah iya, dibawani. Iya. Ngombengi kono Bang, kuning-kuning, kepala kuning. Udah ya, masa kepala kuning. Ya umume ireng kepala iki. Lah pripun? Bakso cucul malah adus. Loh, mangi nek adus ora cucul. Ora, kadang kala ki wis arep mapan turu aku iso klerak-kleru lho saiki saya tuwa. Umur 48 kuwi mlebu ngomah arep ngombe malah madang. Dadi aku bingung lho piye ta iki aku ngono ku. Arep madang malah ngombe. Oh, ta. Pritenan nang tasih Ngono ku. Arep madang malah ngombe. Oh, ta. Oh, tau ya aku arep turu malah adus. Arep adus malah turu dadi arep mapan turu mah ucul-ucul. Kepiye ta iki aku ngono. Ayo karang umur semono iki cok lali. Pin. Tetembangan alon-alon. Ha iya. Ngerti nek do ngerti mau bengi iki ngertine Climen, ade ya meneng ya, Tru. Ha iya. Oke lho ya sing ngertine mau bengi iki ya Climen. Oh, dadi duwite iki ora didom dilumpukke. Ha iya. Aku getun aduh, waduh ayo. Nah. Nek jane ya ora apa-apa, Gong, kowe anggere meneng ngono kuwi wis tetek ngono wis. Pol ming dirasani ya ta. Ha iya. Anggere ra krungu ora beres. Ha iya. Ya matur sembah nuwun. Iki lho tok sing dijenengke kacang ora ninggal karo lanjaran. Tegese para bapak-bapak alumni SMP 1 Negeri Yogyakarta ora lali karo sing minterke panjenengane saiki wis akeh sing do dadi. Ana sing dadi profesor, ana sing wah pokoke ya. Ayo ngono kuwi mula nuwun pangapura, guru iki ya pancen ya berjasa tenan mula ana tetembungan pahlawan tanpa tanda jasa. Oh, kuwi kok. Ah, aku ya sapa nek wis ngerti kecilik aku jeneng pahlawan tanpa tanda pengenal tanda jasa. Anu tanda jasa iki pancen aku wis apal. Heeh. Semangane nek omong ki ora dong ning lakon celekop. Kuwi guru. Ah iya. Matur sembah nuwun. Ya diaturake. Ya. Pak Surya Diman ki ketoke asring nimbali awake dhewe ping pindho iki ning Janabadra ya. Tepat betul. Heeh. Ketoke taun iki ya nyurek meneh ning Bayok batal gara-gara kuwi apa ana merek mobil cenanangan tekan ndi-ndi. Apa? Corona kuwi apa merek mobil? Mula saiki sing duwe mobil Corona ora wani ngetokke, metu gebuki tenan. Ha iki mbokne iki induknya ini. Jenengane salah kaprah. Yo, tembang sing kepenak saka Pak Nano. Yo. Pak Nano ki ya termasuk penggemar wayang Climen wingi wis nimbali pas awake dhewe abnom
apa? Kuwi lho mondoke lho. Opnam. Apnom. Opnam kae. Ah iya, ning wis iso lancar, wis iso disambung. Ah iya. Matur suwun. Iki Pak Suryadiman ya lenggah mbok menawa Ibu Kepala Sekolah SMP 1 Yogyakarta ya lenggah ya rawuh mrene. Ya nyuwun pangapunten papanipun namung sawontenipun Pak Suryadiman, Bu. Nggih Bu. Bu sapa? Ibu guru. Ah iya. Jenenge sing nganti lali. Ayo Tin, Pak Nanok nyuwun iki diaturake. Ya. Wah. Mong bengi nang Purworejo ya sing njaluk ya. Penonton semono kok njaluk Tatin kabeh. Weh. Ono Tatin nganti ra iso mlaku. Len joget mempeng banget, len joget ki mempeng tenan. Ha iya. Jang gitu. Wah. Kesel Pak kula ngene. Ya sabar karang saiki lagi dadi bintang aku. Ayo gek meneng ya. Joget ya, ana jaluk apa gonggominan bar kuwi dangdutan ya nganti piye to? Ha iya. Nganti tele-tele-te. Tele-tele ya. Ya. Nggih, Sugeng dalu. Pak Nanok nyuwun iki Mbak Tatin. Nyuwun napa? Ditembangke. Tembang napa? Ayo ditembangke, wis gek nembang. Kowe iki nganggo minyak wangi iki ra sasok. Minyak wangimu iki marai ngelu. Lah napa ta? Kok iso ngelu? Aku ki nek mambu minyak wangi terlalu harum kuwi ndase cekot-cekot. Mongki tak celuk dene Tin, tak omongi nyedak iku ndas langsung jer. Kono minggat kono. Sia-sia kulina mambu apa? Aku iki kulinane. Musike. Bagong kulinane mambu minyak wangi sing ora larang. Tatin kok nganggo minyak wangi kok murah. Oh kuwi minyak wangi larang e. Jeneng minyak wangi iki mung dikeke nggon pergelangan tangan. Terus iki digasuki. Sik. Iki merasuk ke seluruh tubuh. Kuwi minyak wangi apa kaya ngono kowe? Ameng digasrokke kok merasuk. Minyak wangi kok digasroki piye? Digosok. Nah, meng digasrok kok merasuk. Apa kowe? Ha minyak wangi kok yuneng kelek. Yo, weteng tis. Yo ngono. Nggon ngisor kuping tis. Manik mripat tis. Manik mripat men ora weruh kok piye ora. Dadi nek kedhep langsung breng. Mbah mereke Odorono apa? Wah, Odorono iku kuno banget lho, Gong. Odorono ki minyak wangine bapakmu mbiyen e. Kae lho tutupe didulet teke kelek ngono kae Odorono. Ayo, nembang apa? Napa nggih, Pak? Wonten lali janjine sakniki napa mengke? Apa? Lali janjine. Ana kok? Enten to? Sapa? Endi ra eneng kowe iki senengane? Senengane sok ora kelingan. Gawe kok. Hah? Kuning-kuning. Larang lho, kuning-kuning ki larang. Oh, nembang Mbak Tatin. Oh iya, lali janjine Pak Nanok, heeh. Ah iya, dibawani. Iya. Ngombengi kok nembang kuning-kuning, kepala kuning. Utuh ya. Masa kepala kuning. Ya umume ireng kepala iki. Ayo dibawani. Lagi dadi bintang e. Ah iya. Ah mau ki Mas Dedek mrene. Wah Mas Dedek Solo. Mas Dedek komposer iringan ki ndene. Oh, tengok nang Joglo Wetan kae ngejak kancane saka Blora karo saka ngendi mah. Ya penggemar wayang Climen. Oh, malah takon daleme Tatin hariku kula riku wonten jembatan ngisore wonten dus-dus anggere riku niku. Ya kurang ajar ta. Tatin tak anggap nang ngisor jembatan. Maksude jembatan ngulon mengke enten omahe nggon pas tikungan. Ajeng mampir wah ya elok tenan. Wah pun mampir tenan lho, Pak. Wah ya syukur ayo penggemar. Heeh. Lah kula lagi dandan malah apa jenenge ning tamu spesial. Ngombe. Ngombe. Ame ngombe kok ora entuk. Ya nek aku lagi ngomong mbok aja ngombe sih. Aku
Aku sosok ngombe tak sambil omong. Iya. Apa iso ngombe Iso. karo ngomong? Aku tak turu ya aku. Setan. Bagong kok diladaki. Iya. Pon nggih. Dina Minggu. Wah iki. Ya wis tak terima. Lan apa? 76. Kersa to, Pak? Kersa. Kepepet mosok mayang kok kon klitian tekan warung golek rokok. Asanane. Rokok kok bodho. Kok kebedo? Bar 7 kok 6. Nek sing pinter apa? 78 podang. 78. Udu ya. Pak Gatot Jan. Wah ya enak tetepan. Ah enak ora bayar matamu. Dina Minggu kang tak anti Neno Tina Muni. padahal kancane Mas Dedek sing awake kurung mau ki Sutrabara. Heh, sutradara. Sutrabara. Kok bara? Ah wong cangkeme dhewe kok. Aku nek ngarani Sutrabara. Oh iya. Sinten namine? Wah aku ajak main sesuk ajak main film. Heeh. Film napa? Ayo dan Unyil. Tatin pelayan seksi. Hah? Kula napa jenengan? Kowe esuk gaweanmu mek ngepel. Heeh. Aku sutrabarane kae mau. Kok muni sutare bapakku? Heeh. Sutarbara. Itu bapak saya. Ayo. Kowe iki karo wong tuwa iki nonton ning omah kurang ajar ngono. Sutarbara. Tina Muni ngaya Truk iki saka Pak Amrih Basuki Tangerang Jakarta. Ya, nyuwun lagu apa? Dadi-ati. Oh nggih. Dadi-ati engko mesti Agnes apik ya suarane. Aha. Ora apa-apa. Jenengan ki sak ono iki lho, Pak. Bacut muni malah omong. Anane Aku ki karang kerep gasae. Lah pripun? Bacot cucul malah adus. Mangi nek adus ora cucul. Ora, kadang kala ki wis arep mapan turu aku sok klerak-kleru lho saiki saya tuwa. Umur 48 ki mlebu ngomah arep ngombe malah madang. Dadi aku bingung lho piye ta iki aku ngono ku. Arep madang malah ngombe. Oh, tahu ya aku arep turu malah adus. Arep adus malah turu dadi arep mapan turu mah ucul-ucul. Kepiye ta iki aku ngono. Ayo karang umur semono ki wis cok lali. Pin. Risa kok kemekeleng iki genah wis tau kowe ta ya.
Arep turu malah ngopo, San? Malah cucul aku. Pinter golek alasan. Ayo wong dikenes-kenes iki bebas. Sing jeneng presiden ki golek daya tarik penonton ki aku pin golek alasan. Men penonton tertarik lho. Ora apa-apa sah-sah wae. Pinter golek alasan. Ngece, senengane ngece. Ya ora kok. Nek aku senengane mesti ngece. Ya ora. Aku ki mbelani kowe kok. Ora mbelani lah, mau aku ora ngono kuwi lho. Kowe mau ora pinter golasan. Ngono terus ana penabuh do. Ah iya. Kuwi tak belani sah-sah saja. Ah penabuh ki arep golek aleme penonton bebas kok mentung. Dah, tak. Duduk tok. Ngono ya entuk. Ndase dituthuk dhewe ya entuk. Ben penonton sing nang cedhak panggung iki lha iki ndase atos tenan iki. Terus sing delok langsung ngekeki rokok ndak diseneni to. Ses napa Mas nggih. Ayo. Neno, ya. Aku wis ora Ya. Iya, iya. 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 dina minggu sing tak tunggu. Kowe ngajak nang tawang mangu. Feeling srengeng ini. Anak kene aku Bengawan Solo. SMS orang yen tak telepon malah kepateni mangkal aku pipimu masih lali janji kandhane alesane Ora apa-apa, bebas pengendaki cari alam ya ora apa-apa. Pamane sramut ta. Cung gemblong kaya penyaron barang ono dudung tanteng tok. Ento. Ayo. Pengegong ya ento. Dudung tanteng jek. Dadi kok. Wah ya warna-warna ya. Warna-warna kaya. dasarnya sentimen ya sing ngendang. Sentimen apa? Senengane ngono kuwi lho nek aku sing maju. Mane sentimen, Mbok, metermen. Lah iya. Emoh kedawan. Walu ya nusuk anu nonton ra ya? Ora. Walu ya nonton iki tek aku kae ngono. Metermen. Sentimen metermen. Wis urung. Wis. Oh senengane dadak takon wis urung kok. Jenengan kok ya langsung jawab wis urung wis. Ayo gak aku apa anane kau. Wis urung, wis ora san dadak. Wis urung, sik. Ngono ora. Jancane kowe ning kalaket.
pas musike nek kuwi kok setok iki malah ilang kok iki senengane iki. Apa e? Sugeng anjir, nyuwun tembang Gubuk Asmara. Itu aja. Sehat terus kagem Pak Sino dan sedaya tim WL dan tim streaming Dalang Sino. Oh iya. Saka Pak Supriyanto. Wow, Pak Supriyanto saka ngendi? Saka omahe kono. Lah iya. Omahe ngendi? Jakarta Selatan tau disikat Jaksel. Wow. Jaksel, Jakut ki Jakarta Utara. Oh, Jabar. Jabar ki Jakarta Barat. Jatim, Jakarta Timur. Oh, saiki mulane saiki do disingkat. Ayo saiki rumahnya mana? Jakal. Oh, kuwi apa kuwi? Jalan Kaliurang. Rumahnya mana? Jates. Jalan Wates. Jambur. Oh. Jambur ya jalan mburi omah. Engko ana Gubuk Asmara? Iya. Ana Dadi Ati? Ya. Habiskan, Trin. Habiskan. Yo. Jangan disisakan. Habiskan. Ayo. Janjane kowe ning Maaf gitu. Sportif kowe. Aku banter ngene ora iso ya. Wah ya iso wae kok. Lampung kok mung sedelo. Aku nek banter iso ngimbangi. Wah, dijak banter ra gelem. Angel taman tuturamu. Oh, gambung. Pun nggih? Ya, wes. Ya. Terus iki mau dadi ati. Heeh, saka sapa? Tak wacane. Ya. Ayo Mbak Agnes. Heeh. Mbak Agnes ki jebulane ora tau gelem mangkat wayangan adoki jebul wetruk ya iki sindene awake dhewe arep akeh sing do anu truk cuti. Lah ngopo? Isi meneh. Wo. Wis ra apa-apa anugerah kok. Iya. Ayo mangsa corona ngene ming do nganggur, ming do gulang-gulung. Ming do gulung rono, gulung rene. Terus entek-enteke kesrimpet gulung ngene ayo wis. Heeh. Ayu ya, Agnes ya. Wis jan. Wis gak neti ya, heeh. Dadi esuk le cuti iki bareng-bareng. Aku mung keturahan Prastiwi karo. Ya. Ayo dak cuma. Neno. Ngadeg mboten. Heeh, ngadeg. Alon-alon ndak engko lagi. Wis pirang sasi pisan. Napa? Wis pirang sasi we anu lemu meteng. Kok kertas ya, Pak? Ngerti wong wedoki gampang titik-titikane kok. Napa, Pak? Lho, anggere kowe madhep rono tak delok bocah iki kok beda karo adat sabene to. Oh, lakune we beda. Mesti dikandani to. Ora rada maju ngene iki, wetenge rada dijokke mlaku ngene. Ah, iki mesti nggerbini. Oh. Anggene bojoku kae kok ora. Ora wae ora. Bojoku ki wetenge le mlenthong ki wis 8 sasi kok. Oh. Biasane trepes terus. Entuk 8 sasi plenrung. Wah, dadi dadakan. Wow. Meteng kok dadakan. Sidane anakmu kali lahir pirang sasi to, Gong? 2 tahun 4 sasi. Wih, dian. Metu langsung jenggoten kok anakku, Mas. Uang pawedos. Yo. Kiraku kuwi aja kena, kuwi ya ora apa-apa. Kiraku. Oke. Kiraku Pak Geter. Kiraku kowe
piye ngerti. Ah, grumbiang krompiang glonanong kling-kling. Iki metu apa ya aku? Tak tilek iki, ini lahir, Pak. Oh ya makasih. Aku kok iso ngrubuhke apa-apa. Ah sustre narik. Sustre narik bojoku ngeden dadi kaya ditembak kae lho. Clot. Sustre nabrak lemari grombyang. Tiba glundung, mutahke alat-alat operasi kuwi klincing-klincing. Wes, waduh Pak ini le ngetokke kesusu dadi rada. Ini dijahit dulu Pak. Iya, tapi saya diturai ya. Lambene tapuki modar ora. Turai ora sidane. Dene ya takon. Ya. Marga sepi hangan Mula bapak-bapak iki iso nek garwane nglairke kudu nunggoni. Dadi ngerti rekasane wong wedok. Iya. Ndak ana kasus ana bapak-bapak goleki perawat nggo bendho ngalor ngidul. Ah perawate gila, bapakne ra nunggoni, perawate dikira nek ora ndek bojo to. Ubras kabeh. Panos maneng jajalanan. Iki men nembah loloi lendut cangkemmu lho kowe. Lagune Didi Kempot iki asline saka iki. Lho kok saka iki? Layang Ginawa Maruta. Dadi layang kangen apa? Oh. Layang digawa angin. Heeh, dadi lagu layang kangen. Ki engko iso ndadekke lagu pirang-pirang kok. Iya. Terus ambal dadine lagu ampar-ampar pisang. Kuwi saka iki ambal-ambal iki luar Jawa dadi ampar-ampar, dadi ampar-ampar pisang. Maune ambal-ambal pisang. Iki apa ya cah iki? Wah, jan. Ora sah nesu reng. Suwe-suwe saya jengkelke omongane kaya wong kucluk. Agus kucluk, kudu. Gondrong. Senang ora? Wis tak bedhek kok. Ya. Dadi ati ning. Ana ising kaya ngapa neno ya pek wireng ya langgame sing kepenak ya rupa ora ono petingane rupa ya ora duwe ya anggo ngapa tonton ngalor ngidul wis ben ya.
Matur sembah nuwun. Ya. Mbak Agnes duduk langsung disambut berdiri Mbak Orisa. Oh iya. Iki dodok-dodok kuwi wis. Kejene wayang ki nganggo dodokane kon tak dodok-dodok ora. Oh lho. Nyampar apa, Sang? Kabele nyampar gelas. Wah, jane sone iki nek nata kabel ki sing apik. Kabel kok nganti nyampari gelas ki ora rekoso temen. Yo. Ya iki Mbak Orisa. Ya. Nah iki sing kena dijagake iki mergo anak bocahe lagi cilik ora bakal diusul adine meneh. Iya. Dadi sing kena dijagake maksude isih iso melu nyinden nek kaya Agnes kaya Ayu iso bakale cuti. Iya. Wah cilaka iki. Heeh. Ya wis ora apa-apa ya. Aku nek terus ngerti-ngerti Tatin nyusul lah ya. Catin ya cuti. Wah ya. Siji cuti, loro le mikir le nyumbang sok bareng-bareng. Ayo wis cilaka. Wis anggere Pak anak kula lair, lah kon ngapake? Nyumbang mboten. Aku ngapa kok nyumbang? Ayo sa. Gubuk asmara. Ya, Pak. Sip. Langsung dibawani. Sindan-sindan penganggone ya isih kelap-kelip ya. Anting-antinge isih gedhe. Akae imitasi. Imitasi niki, Pak. Ah iya. Ameng 20.000. Waduh aja domongke regane ngisin-isini ora. Sindane Pak Seno kok nganggo anting-anting 20.000. Wah, wis ngedunke derajat ora. Ora iso domongke ngono mirang-mirangke ora. Sesuk tuku sing 12,5. Wah. Lah nek imitasi niku pinten to paling larang? Ah iya, ya wis ora apa-apa sing penting gilap. Heeh. Ya. Wiwitane nyingkar nyingkur. Payah tenan jan ora iso nyimpen wadi. Ha iya. Sone nek pentas nek tak takoni, waduh anti-antike anyar. Nggih paniki mutiara. Ngono. Dadi penonton ki wedan. Sindane Pak Seno anting-antinge mutiara. Edan kalunge, nggih Pak niki emas 24 karat. Oh, pun dikarat bojo kula ping 3. Ora jugruk-jugruk. Ayo yo wis. Ngene kok meyen lingsem yen kemutan ora lingsem meyen nggih baleni heeh lingasam yen ke mutan edan ali-aline jan kemelap pisan piye ayo piye muni piye kowe muni piye kok ngene-ngene iki lha pripun kowe mau tak ajari muni niki mutiara Pak wah penonton iki langsung edan ling ndobos kebangetan lampahan kang awuri aja muni tresna tulus ki bojone Tatin tresna Freddy ngono
Iya, Freddy iki bojone Arisan. Nggih. Engko ndak nesu nek tekan omah ngene. Tok tanyakke tresno Freddy ngono tekan Mas. Mlengeh ya. Susul ning sawah. Terus langsung lunga ning sawah. Lep. Ha iya. Terus kowe nesu. Sawah dilepi terus ngomah ora tau dilepi ya. Yung. Yung. Ayo. Terus no Freddy. Nah. Ayo, Pak. Ora apa-apa. Tulus no Freddy. Tulus no Freddy, bojone Freddy kok ora apa-apa. Nek tulus Tati nesu kok ya. Tulus kok, Mbak. Nadyan nengku puk asmara. Ya, mangga. Yen liwat aku kelingan Ya.
Ayo ketukane ngetuki deh. Saya aku kowe dadi garwa. Nek ngono ki karo jiro. Nana jreng dadi ora kebablasen ora. Anggo gamelan kok ora ditutuki dhewe ora. Tuk. Maksude iki ra gamelan iki ra ister jereng to iki. Ha iya. Kaya ana gunange mbok menawa tuk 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 tuk. Tak dentung jreng. Ngono apa piye? Terus, wis yo ndak entek wektune, ya. Sang Begawan Kesawa Sidi, iya. Ndara Janaka Arti ndak merana. Oh, ngerti we, alahe Ndara Janaka, ngerti. Kebaca tak omongke ora ngerti. Ha iya. Ah wis dikandhani sik kok. Ah wis tindak dhisik ka. Ah iya ya disuwani yo. Neng ya neng talo. Sritenan nang tasih